Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Wah, padha piye kabare, Truk? Alhamdulillah diparingi sehat walafiat, sak sehat-sehate, Gong. Syukur, Truk. Iki arep nembang teh apa, Truk? Weh, iki lagu judule Zamrud Katulistiwa, Gong. Ayo coba aku tak ngerti, Truk. Wah iya. Coba dirungokke Kang Gareng. Ayo coba. Indonesia Zamrud Katulistiwa bersatu jajar pulau-pulau bergandeng erat tangan bangsa. Takkan ku lepas walau badai menerjang. Indonesia, kami sayang padamu. Indah elok menawan hati. Terharu kalbu kebudayaanmu, terangi dunia rukun dan damai. Terus maju Indonesiaku, kami selalu menjagamu. Tuhan alam semesta, berkah-Mu mengiringiku, kehendak-Mu ku berserah, bersatu setiap waktu. Piye, Kang? Wah, apik, Truk. Waduh, kowe kok iso Zamrud Katulistiwa. Wah, iki pancen istilah bangsane dhewe mbiyen iki saka panjenengane Bapak Presiden ya Truk yang kedua, Bapak Soeharto nalika semana iki menehi sebutan ya Truk, tanah aire dhewe iki nek didelok saka ngantariksa kono ngono kuwi kaya dene Zamrud. Ngono Truk, iya wis kaya Zamrud Katulistiwa. Saka Sunaring lampu-lampu awit saka ya Truk Sabang sampai Merauke iki wah. Kuwi ketok le kaya mutiara kae. Kaya Zamrud sing kelelip ngono kae wah jan ketok nyenengke. Ngono ya Truk, Bersatu jajar pulau-pulau. Wah, urut ya Truk, saka Sabang sampai Merauke. Kuwi dumadi saka beberapa pulau-pulau. Nek manut terangan sing ana iki ana 17.000 lebih pulau. Bergandeng erat tangan bangsa iki saling bergandengan walaupun berpulau-pulau ning menyatu. Kaya-kaya ana tali sing menyambungkan kuwi mau. Oh, taline apa, Truk? Wah iya, Truk, taline apa? Bhinneka Tunggal Ika ngono kok. Oh iya ya, ayo kae sing dicengkram ana nggon Garuda. Lambang Pancasila kae dicengkram dengan kuat, kokoh. Bhinneka kuwi aja nganti ucul. Ngono ya, kuwi ora bakal dilepas walau badai menerjang. Lho. Kuwi semboyane bangsane dhewe lak ngono kuwi. Oh iya ya, Mula kabeh warga bangsa menyayangi bangsane dhewe. Lho iki tenan kok iki wis diakoni dening dunia. Lho, bangsane dhewe Indonesia iki nek soal nasionalisme iki wah wis ora ana sing ngungkuli. Ngono ya. Jadi inspirasi dunia supaya dunia iki ya melu Truk, menjaga perbedaan iki supaya tetap bersatu ngono. Wah iya ya, kuwi.
Indonesia kami sayang padamu lho iki. Tenan kuwi apa meneh nek awake dhewe kae nembangke lagu kebangsaan. Wah, wis nganti wong sak donya melu terharu. Ikut merasakan nuansa nasionalisme bangsane dhewe-dhewe ya gong diwiwiti saka bangsa Indonesia iki lho. Ngono ya. Mulang ya ya diwulang kok dunia bangsane dhewe iki termasuk pamong dunia. Ngono ya, Lah iya, jenenge Zamrud ya indah ta, Truk. Indah, elok, menawan hati. Ah iya ya, Truk. Nah iya kuwi. Mula kabeh padha atine iki nalika nonton karo hasil karya budayane seni, budayane bangsane dhewe iki ya dadekke terharu kalbu. Ora mung bangsane dhewe termasuk iso menarik kalbune bangsa-bangsa mancanegara. Wah iya nyatane ya pancen ngono ya, Truk. Nah iya kuwi terbukti kok, Truk. Di segala bidang kuwi kok terangi dunia rukun dan damai. Menerangi dunia Zamrud iki padha karo penerang kok. Ana nggon sinar iki dadi sunare iki dadi iso menerangi segala penjuru. Termasuk bangsane dhewe iki ya dadi Zamrud menerangi segala penjuru dunia. Menerangi kedamaian, menerangi rukun dan bersatu lho. Engko sing ora marake bersatu kuwi lak iya. Lah iya ya, mula terus maju Indonesiaku. Ngono, bangsa seluruh warga negara selalu menjagamu lho. Sapa ya kabeh termasuk para pemimpin-pemimpin, para pejabat-pejabat, para warga bangsa iki kabeh ikut menjaga. Ngono. Ning ya ora liwat nganu lho, Gong. Apa Truk? Ya ora kendhat kudu tansah nyuwun donga ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa kuwi aja nganti lali. Gusti sing Maha Kuwasa alam semesta, Rob alam semesta, Tuhan yang Maha Esa. Ngono, disuwun rahmate lan barokahe. Rahmati apa to, Nduk? Lho, rahmat iki tegese kasih sayange Gusti Allah nyang makhluke iki jenenge rahmat. Lah barokah iki kasih sayange Gusti Allah sing wujud rahmat kuwi supaya dadi barokah, tegese bermanfaat, berguna. Mula rahmating Gusti Allah, kasih sayange Gusti Allah dadi berkah kuwi nek rahmating Gusti Allah ki ndadekake selamat dunia, selamat akhirat ngono kae. Wah iya ya, Truk. Selamate dunia piye, Truk? Selamate dunia iki nek awak dhewe iso nindakake perintah Gusti Allah lan ninggalke larangan lho. Selamat iki ning kono kuwi. Oh ngono ya, Truk. Kuwi jenenge selamat donya iki ya kuwi. Oh ngono, Truk. Lah kuwi berarti berkah. Berkah iki sing bermanfaat, sing sejati iki ya kuwi berguna. Sebab iso lho, Gong, kasih sayange Gusti Allah iki sing dadekke musibah. Oh iya ya, Truk. Nah iya kae umpamane iki angin lho. Angin iki nek dadi berkah, angin iso dadekke hujan. Iso menyerbukan tanaman. Ya Truk, iso gawe sejuk dingin lho. Iso nglakokke montor mabur, iso nglakokke kapal layar kae nganggo angin. Oh iya, kuwi dadi barokah. Lah ning kok capol rek dadi musibah, dadi badai gedhe kae ngrusaki apa-apa. Lho kuwi jenenge rahmating Gusti Allah sing ora dadi barokah. Mula nek awake dhewe ndonga kae assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iki maksude ya ngono kuwi. Diparingi rahmat iki wis donga sing apik isih didongake meneh supaya barokah. Lho kuwi hebat iki ning kono. Ucapan salam iya kok. Oh iya ning malah awake dhewe arang-arang ngucapke. Iya. Lah iya ya. Mergo ora mudeng ya, Truk. Lah iya mergo ora patek paham kok. Malah bagonge selamat pagi. Iya. Lah iya awake dhewe iki ya ngono ki tiru-tiru mergo ora sinau. Ngono. Donga sing paling anu ya, Truk, hebat. Lagi kepethuk karo makhluk wis didhawuhi apa, Gong, melakukan kebaikan kok.
Oh iya ya, melakukan kebaikan le ndongake sing apik kuwi mau. Oh berarti apik ya terus nek gelem ndongake. Lho iya no jebule tuntunane syariate Gusti Allah iki nek awake dhewe gelem nglakoni iki jebule tujuane gen awake dhewe iki dadi apik. Dibiji karo Gusti Allah ya apik, tur mbabar ning donya ya baik. Wong ucapan salam ki coba. Kuwi nek ora anu wegah lho. Iki eman-eman ya, Truk. Lah iya nek ora ngerti karepe lak wis kulino karo umume iki sok malah ora ketengen ngucape ucapan salam ki mau. Monggo kuwi dayane gedhe lho. Sijine kuwi tuntunane Gusti Allah. Kalimate awake dhewe wis ora sah gawe dhewe, wis digaweke karo Gusti Allah sing paling apik kok. Oh ya nggur gari ngucapke sing apik kok awake dhewe kok ya ora ketengen. Areng ngucapke salam iki ketoke le abot awake dhewe iki. Ya mulai saiki dikulinake terus ketemu sapa wae kudu ngucapke salam. Oh iya kalah bago ki ya kadang ya sok lali ya terus. Lah mula ki jenenge kebiasaan ki kulino kudu latihan. Nek ora ana sing latihan miwiti lah minimal ngerti ilmune sik lho. Oh iya terus latihan sithik-sithik. Padha karo nek wong arep apa-apa lek kudu ngerti teknike sik, teorine piye lah kuwi lek latihane sithik mbaka sithik. Ujug-ujug latihan nek guru ngerti teknike ya percuma. Ngono ya. Iki ya Kang Gong. Wah iya le, Truk. Weh. Ayo iki teruske sesuk meneh. Saiki ayo iki anu apa Gong. Ya neruske laku. Oh iya ya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.